nenek-nenek arep borong pacul. Urangi pira Pak aja sakmono. 120 ngono rak wis. Lah 120. Lho gitu. Tuku pira? Telu nggak jenggot. Lah yo tuku telu, Pak. Ya 120 dadi tuku telu. Telu ke berarti apa telu 50 ngono. Alah wis itu kayak kuwi darah tunggal ya itu. Pak Dini. Tuku pacul akeh temen. Kuwi sing ana gandul-gandul iku sekalian wis ora dadak nerape. Emang kok si jenggot iso nerapke? Dagang iki. Wis sampun kon tukang Jawa kabeh, Pak.